Kalau sudah terpaksa, lanjutkan. Apa iki sak tenane takdirku sing jawabke seliramu beto ati beto lambe. Lintang ing antosa kowe tega gawe lara marang tresno. Iki wis dalanku lintange pilihane wong tua. Leru iku sangat wonten Bu. Nggih. Mbak, kula nuwun sik kangge bola-bola wonten sinawan, Bos. Nggih. Tok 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 tok. Assalamualaikum. Kok tekek iki piye to? Wah, kene tok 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 kula nuwun. Tok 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 tok. Kula nuwun. Ah, ya ampun. Piye Kak Dik, sehat to? Alhamdulillah. Ibu-ibu wonten dapur, kula nuwun. Nggih. Ada yang gawe teh, ada yang gawe kopi. Mas, baksonya metu. Oh iya. Karo sing kemarin untuk malah ralih ganti. Iya. Tek ngono. Apa sayang? Oh, selendang biru. Selendang biru. Tukang blender. Wah iya. Dari tukang blender. Tukang ngamuk lah gitu. Tukang ngamuk lah wong gede-gede di blender. Tukang ngamuk, iya. Makanya cuma lagunya selendang biru, soko wong sing tukang ngamuk neng pawon. Contohnya tukang blender. Gede-gede di met-met. Ya. Terima kasih. Moga tak lagahe pun. Leru. Hati-hati Pak, niki rada gremet tangane. Oh, biasa. Mbak lagahe pun. Monggo. Ayo Mas Sinan. Kene ngopo seliramu saiki wis beda, kowe ninggalke aku mentingke wong liya. Apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara. Ibu sinten? Bututi ya sesak ning jero dada pancen lara ati arep kepiye maneh kowe wong ra duwe aja sela batinku marang kahananku kang mas pupus rasa tawati beto lambe. Wis kancamati rosaku kan pas rungo ngatangisku benci kau ilu saka uriku. Mari basa krage lintang ing angkasa kowe tega marang tresno. Iki wis jalanku pilihane wong tuaku sepura
joget Mas Inan. Jogete kaya blender. Terus blender. Blender meneh. Ya. Blender lombok. Doas kowe ninggalke aku mantingke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara. Monggo monggo kayak badhe blender monggo. Niki alat